guys, selamat pagi, selamat beraktivitas masing-masing ya guys. Pagi hari ini keluarga DC mau masak di bahan-bahannya bayam guys. Ini untuk bayam di godong telong, enaknya apa nih ya guys juga ya. Karek tuku lawe ya apa napa ini beras lanjut dipilih kayak gabai wakai iki enak tempe tahu kok digoreng jadi Pak Sun njaluk gorengan tempe gabai wakai dipilih dhisik engko lanjut di kum. Nah, saya sithik-sithik ya. Iki mang terima 2 gelas. Saya sithik-sithik ini. Iki kok ngentekno ngene wis alhamdulillah. Kerikile akeh. Lanjut di kum. Tumbas lawuh, golek lawuh apa pindang apa iwak sangit wis di lanjut engko ya guys. Aku tak ning bakul rayeng sik golek janganan golek. Nah iki guys suasanane di pagi hari. Aku mau lanjut bakul rayeng golek sayuran ki wis teko porong bakule. Saya peteng guys, peteng. Mbak Nik mangkat teko pur yen kita rek sepi ya kain ana illa nadhir mubin. Kita kok isek sepi forum teko bakule. Oh
Wis teko, alhamdulillah. Alhamdulillah, tekole wis. Oke, datang masih jam 5 pagi. Alhamdulillah. Iki. Oke. Mbak, iwak sange tenek. Iwak sange kok piro? Ya Allah. Pindah guys. Iki etalasane dipindah rono. Kenapa rek ditutup kuwi? Ben ate makan tikus. Dulu wong lari kalau sembuh. Lah kok Lali ra masak iki. dalane malah ditutup. Mbak. Pantes dingenekno apa diparakno rono Pantes kok kono ketok. Dalane ora Yesus. Dalane cek jumbar ini kok. Jajanan. Masakan nang iki ya. Bersih kalau ya. Pindangnya sak apa besek piro Mbak nih? Dalane telung. Sing gede? Sing gede piro nang salem nggih? Piro? Sesung sini, 12 nih. 12 piro? Anu nek tuku brambang aku yo gelem kok nek sampean apa pesen aku yo gelem. Pindahnya sampai gede guys. Nah, ini tok sini iki jangan pergi. Iki gimana jeruk sek kok nek Tempe. bakal nggak bisa pindah mau gatel. Tempe nih, jajane. 11,5. Loro betul kok. Tempe telu kok. 11, likur. 2 setengah. Lawe. 2 likur. 21. Ini iki sing gunane jeruk sek. Ya Allah, karek piro Mbak niki? Karek 5 gedene sak. Tuntrit iki. Telu siji 40. Yes, gak apa-apa. Nah, ini ya. Guys, bakule nggone Mbak niki Iki jelas ya. dirubah iki. Sayurane fresh. Belum enggak? 15. 17. Jadi 16 itu Bekas Mbak nih. 17. Bekas banyak. Yo bekas. Oh. Mama itu. Kopi kacang Cina, aku sing gak duwe apa ya, penyedap rasa. Kita pesen apa? Ayo lagi mana? Awal global itu punya lahar ya. Ini juga habis. Apa tadi gue dijual? Aku masih nanya opo nih. Tadi itu berkarusang. Bang, bang. Lek. Boleh kacau sama saya. Jajan. Nyidame saiki ya. Pesen apa Mas? Pesen suyu. Ya Allah. Lah aku padahal yo kerapil pergi awal bakal gimana? Nanti nek pernah banget jadi. Iya dingi jangan tahu. Atine bakule. Dingi ada pengajar. Atine bakule. Freezer apa lo? Swimmingnya ada saja. Jadi ada sih tahu kok ya. Sampai berjualan kayaknya. Guys, belanjaannya belanja pindang salem.
piro, Mbak? Tomat 1000. Ini enak orang teles sih Mbak nih. Mari pas gak botok niki enak orang. Kok nek botok ngono ngepasi botok. Enak. Lawoe pindang. Aku arep ngoseng bayem lawoe pindang. Terus sampai apa ya? Kurpoke isek duwe. Gula niki bekas apa anyar Mbak? Pitulas iki bekas. Mbak. Lah kuwi ndi? Lah kok Mbah Jani balik rene neh? Lah kok kowe mangan kok. Lah kuwi sing Oh, alah. Pak Gel. Iya apa senengane. Brambang piro Mbak? Entah. Brambang ki enggak good. Regane gak stabil. 6.500. 6.500. Pi jajan pesanan Mbak poro apa gak? Oh, kemis kok ya, kemis esuk berarti. Iya, Iki aku kepengen goreng tempe tepung. Iki tepung apa penudungnya ya? Tepung sing wis bumbunan ndi ya? Sasa iki. Goreng tempe. Iki bakwan. Ada marinasi ya, Mbak? Duwe tak kayak nanti sore kayak. Iki Mbak, iki tepungnya. Iya lu kelas kan. Iki lah. Jadi 3,5, ini 3,5. Terus ini balik. Aku ini pas. Sing tekok marinasi Mas apa kan? Iki lho. Iya. Niki lho. Lah sithik Abdurrahman. Segone cek wae ndek iki. Wis masak iki lho. Ketempes suasana di pagi hari. Lah wonge iki. Tak wis dhewe panjang. Lagi kontrol. Kontrol murid gak yo tok. Ning ndi Mbah nek kontrol? Ini Jonegoro ngono. Mbak nek sing tum-tuman ki apa ya, Mbak? Anu, campur-campur tok. Terus Putri. Wah, apa? Getok, Utri, Puro. Buka ya guys, ya jel. 10, Isinya apa ini? 13 sampai 7,5. 13 Oh, jadi kurma Utri, Utri guys. Telur, selikur 500 sampai saya. Utri Telur, papat Kenapa jenenge iki? Utri Mbak jebule. Ini campur Utri ya, Ini Mbak nih tomno nih. Tak njeluk Utri nih. Utri ya. Endi ya? Tunggale endi ya, Mbak? Utrine endi ya tunggale ya? Nyah ki pite. Wis, masak pindang lombok ijo kan duwe? Lombok ijo nih Mbak nih lombok ijo. Wes yo. 200. 2.500. 31.500 telu papat. Teko omah lanjut sarapan Utri. Pemirsa, iki Utri. Nek ning daerahmu jenenge apa? Nek ning kene Utri iki bahane saka singkong. Belanjaane guys. Belanja sakmene entek piro ya, 42. Ing desa sarapane yo ngene iki guys, nek gak gethuk ya Utri, ya serabi, ya ngono-ngono kuwi. Jajane Mbak Dinda. Masak sego guys. Dhisik nek masak sego ngene iki. Dadi beras tak kroncong. Engko nek wis banyune sat lagi tak
jeglekno nang magicom dadine gelis cepet matenge. Bayeme di oseng-oseng awe kerupuk pindang salem. Mantap guys. Indi jalan-jalan, Mapisa jalan-jalan. Halo guys. Ya dadah. Piye tangane nek dadah? Dadah. Kong, dadah Kong. Dadah. Lho Mbah Kong sampeyan ki dadah kene. Dadah guys, ngono iki bapakku guys. Iki bapake dese, ibuke dese. Adik kecil Mapija nyeluki yo nge aku wis tangi yo nge. Mbah Kong ngomong. Aktivitas nesuk ini guys, Mbah Kong ngomong, Mbah tok masak. Dadah. Dadah, Dek. Dadah. Dadah. Piye? Dadah. Lo tangane dadah. Ngene. Dadah. Iki aktivitasnya Pak Su. Nek esuk ngene iki, pemirsa. Dadine iki penggawean ki direbut bareng-bareng. Jam 7 Mbak Dinda mangkat sekolah, aku mangkat kerja. Jadi ya wis bar bersih-bersih, wis bar nyuci, bar masak, bar ngepel. Pak Su, piye kata-kata hari ini kok pengengah tok. Hari ini yo. Kata-kata hari ini bersih-bersih guys dari Pak Su. Gak menyala abangku ngono. Kaosnya kan abang. Menyala abangku, bersih-bersih guys. Pak Sugi bagian pokoknya setiap bar subuh bagian lap-lap kursi, ngepel-ngepel Pak Su. Jadi gotong royong. Desih bagian masak, Mbak Dinda bagian nyuci karo nglipat baju. Engko nek jam 7 ya wis do aktivitas dhewe sing Pak Su budal ning warung, sing desih budal kerja, Mbak Dinda mangkat sekolah. Halo guys, iki Mas Ferdi mau berangkat. Hati-hati ya Le. Nggih. Wis tak dengak-dengakno kerasan itu duwe akeh. Nggih, tekok piye Mas? Apa? Yo dhisik nanti kalau sudah bikin YouTube apa masih kerja sama Kalimantan TV? Lho, lek ora kerja pene endi? YouTuber nyote. Kok mbayani? Tak sepil Mas sithik-sithik. Lah kok wis balik ngerti nyepil barang. Nggih, tak sepil sithik-sithik. Lek ora kerja ning ngene terus apene endi dese? Jawab, Guys. Lah nggih, ya tetep kerja. Ora kerja terus piye? Balik ya. Balik ku padahal tak enteni lho. Aku padahal yang ngenteni. Karena kode ya? Balik. Lho, ya mudeng toh Mas, iki mang wis entuk 15 menit kok iki karek nambahi. Karek nyepil sithik-sithik iki. Nggih. Ya, bayani pol. Nggih. Hati-hati. Kopi ngono. Aku sing jaga omah. Mati. Jalan arah. Mbah. Gak melok. Gak melok. Lho, nek mbah iki. Sampeyan ragu iki, dijak apa ora ngono paling. Nek bengi tak omong. Aduh, kemode dhewe. Lho kok mbah iki serandalan iki, Mas? Piye maksudnya? Wong gak omongnya nek bengi wis tak kandhani bae. Oh, alah. Lah rek maksudnya gak nderek. Ya, iki kok gal ora ngareh ninggal baone dhewe. Lho lah serandalan iki, Mas. Ya, tapi dhewe wis nek bengi wis tak kandhani wis gawe konten.
Wis tak omongin kok sebone ben esuk dijupuk DC, kok disyuting DC, diketokne karo gojes-gojes lewat HP-ne DC. Wong kok wis teko kono yo teko Nggih. ngono. Jadi nek esuk sarapan sik kok Mbak Ida kok ben DC. Nggih. Kok kan Nggih, siap. Nggih. Jane ya wis tak didoi ge mengko pokok langsung tak. Berarti sayurnya ya saka ngene Mbak Ida. 5.000 Oh, sak porsi ngono lho. Lah dhek awan kan wis ora mangan. nggih. Mangane kok Oke. lali kes tutul-tutul besok ya. Julali tutul-tutul abang-abang ya pemirsa. Oke, Oke. Semangat nonton. Semangat. Nggih. Kita kucing nggih. Nggih. Lah Gus gampang kucing wis paksu. Aku Dinda wis maju kabeh lho. Hati-hati nggih Mas. Hati-hati. Assalamualaikum. Nggih, waalaikumsalam. Dadah sayang, dadah. Hati-hati. Semoga selamat sampai tujuan. Waalaikumsalam. Aku apa ngeteri es uang kerja, uang terbalik apa jagong. Jagong. Lah sing digawe sapa? Sing digawe sapa? Sing dika ya? Prama lah ditonco dengan ngene kae. Oh. Oh, sing nampa ya arek ya. Iya. Tak ngeteri es dulu aku. Nggih. Balik. Siap. Oke guys, lanjut video ini sarapan guys. Kontennya sarapan, dilanjut sarapan. Monggo sedaya family online, monggo derek sarapan keluargane dhisik nggih. Sarapane oseng bayem, pindang, terus lawuhe tempe, kerupuk. Mantep guys. Monggo sarapan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Cuci tangan nih guys. Wis dicat karena ya. Kurang. Guys, biasanya muluk guys, naik muluk. Sekernya muluk. Moga untuk kamera, mungkin yang ini, yang tak. Siapa pemirsanya? Sarapan. Monggo pemirsa derek sarapan. Lawe dhisik yo ngene iki. Guys, simple. Maksudnya ini masakan ini yo simple, gak sah sing mewah ngono maksudnya gak. Yo iki wis nek kanggo dhisik yo wis pol sakit. Cuma ceritane nak masak itu rong mateng guys, rong bar. Jadi telepon Mas Ajis, dia tolong deh niki sing kirim tengawi tolong di packing esok niki. Nah terpaksa
Ini tak packing esok, masakanku tak tinggal dhisik. Jadi tak lanjut wis bar packing terus Mas Aziz karo Mas Arifi ngeterno Mas Ferdi. Jadi yo men padha mlakune masakanku tak tinggal dhisik. Mas Arif karo Mas Bagus wis mangkat, aku lanjut untuk masak. Tak lanjutno, guys. Cukup ya. Pindangnya pindang salem. Sayangnya kayak enek lombok ijo, jadi gadoke lombok ijo. Mantap. Mak apa? Mak apa? Pindang ya, pindang salem. Jadi kok iwak apa ini? Pindang salem yang gede, nggak bisa gede. Sing apa tuku sing cilik-cilik engko malah rene akeh. Gede ae. Nah, guys, sampai masak apa, guys? Kanan, tambah. Ambil dulu, ambil lagi. Ngerti mo? Aku usut naman. Ako nga, Nah, aku lama gak ada ya. Nak lemon. Enak kan? Alhamdulillah, marah loh. Banyunya lalu ya kak gorengnya. Banyunya lalu ya, kak goreng banyu. Mana belas ya? Nah guys. Mantap. Alhamdulillah. Ojo lali ya guys, tutul-tutul abang-abang lan di share, di like, di komen dan di subscribe. Yes ngono ae kontene dhisik dino iki. Muga-muga panjenengan sedaya dipun paringi sehat, panjang umur, lancar rezekinya ya guys. Buat family online semuanya dimanapun kalian berada tanpa terkecuali nggih, dhisik matur suwun sangat sampun
disupport, sampun sayang ning keluargane DC. Kula matur suwun sanget, kula kalih Pak Su beribu-ribu terima kasih kalih panjenengan semuanya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.